Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngewangi ayu guys. Mau nggak sumur bor? Ini mau pilih apa nih lek? Ini kenapa satu lagi? Itu loh. Iki ngulek bumbu guys, iki bumbu ayam. Lu. Karena kalian lu. Karena kalian lu. Le nabrak yuk. Dandang. Lu nabrak kuwi le. Ini dandang. Tapi mripate emang ngono. Juling. Suling. Biasanya nek ngono kuwi anak pinter jeng. Mosok. Gelo. Nek sing kurang itu Tadi apa? Embuh. Aku bagian mangan, guys. Nek jipoe bumbu iso ngantengin. Enggak mata. Nah. Alah yo. Wes dituthuk pisan pecah. Dulu gleke malah saya tak ngono tok es batu ndek bengine ini lho. Pecah dadi telu. Rame nih sama dia. Rame. Ayo enggak rame. Ayo enggak rame. Ayo. Enggak. Kok dengaran? Jare kayak esok ape rono. Iya kan apa bersih kok. Mbak ya apa yuk? Blongkot. Cokang Blongkot pitik. cokang tek. Acara apa, Bos? Di sumur. Gak sida pindah guys wonge nggak sumur wes. Enggak tak pindah. Tak ajak pindah nang kulo kedak ketularan gendaan. Sapa? Tadi. Lah kono Ya Allah sampai kalau kutah. kena bokong. Lah wong kulo senengane gendaan nek bojoku tak jarone sing gendam. Terus ambek sapa? Lho ya rara Ambek ya sapa? jenenge ya rara. Lah ngono. Lah wong-wonge lu wis cinta mati karo kowe. Lah jarimu tanduk ping 5. Yo mau nang YouTube. Kok Sopan. Bono YouTube ngomong tanduk-tanduk. nyapa terakhir tanduk kok jadi wis di bojo yang ngono kuwi to yuk. Engko nenek mak Duwe. Ya Allah. Kurang. Jelek banyak kok. Hah? Jelek banyak. Kayu apa? Domba iki ya. Nanti Ayo. ngembah apa? Domba iki lho. Nyapu mbah. Kok opo? Dah sate. Iya cinta. Kalau guys wis entuk saundukan. Duh. Duh.
Lu gila nih telak dicelupno iki Kak. Wih. Mateng wae yo. Lo. Wes ape. Nyedak iki. Kalau apa? Dilungkas. Bisa wae. Nyapa dosa? Mulane to yuk kabeh. Lur masa apa kabeh. Hei. Apa sih yuk. Gila nih. Gajah iso sakmono gidene. Goreng dadi lengai. Maklum cowoknya saktil. Saite. Cowekmu lho yuk, tukur sing gudi ngono kan lho. Isi watu to. Iku apa lho? Apa? Mbawi apa yuk? Apa? Ayo. Aku Tapi kok podo ya? apa nih? Nah selana karo. Berarti murah ya? Nek 150. Lah gering kok. Eh? Nah, ya loro. Ini murah. Maksudnya wis babon apa sik? Doro. Sing sitoke kemanggang. Tanah. Mantap iki, Bu. Nek tak doi silite ning Gawe santen. Murah. Iki silite. Silit. Oh, mengkuku. Walah. Monggo silit. Kurang oh. Boleh kita tambah budi, Bu? Yo. Silite sapa? Mantap. Ayo ganti esok. Kamu nang ngene rek. Aku kudu ngombe iki lho. Ngombe nang Puasa. kantin. Yuk. Kamu puasa ya? Yuk. Puasa wis. Kuku as kok enggak? Kosek. Oke. Sanan. Hah? Khusus sih kowe. Malah perintah. Lah wis no. Apa? Pawonmu kayak kono ae lho. Lah kok Kompor. masuk juga lek kayak ya. Kayaman we. Ya, kayak kayak Lah. kayak kakek. Dipanahi lho nanti. Apa sih lu? Mau ada duit. Kere. Kamu tahu kere? Itu apa sih benerin susu ae iki lho. Ada di meja.
banyune sithik ayu. Yuh silete ketok ayu. Juta guys ngebur ngenean. Nyemplung. Enggak nyemplung. Prosesnya didek kondur. Tuh guys. Iki mau ini gak penak. CEO. Ateng guys, jangan nih guys. Endangmu ya masih tak kuwi to yuk. Hah? Jipo sing gedhi yang ngono iki. Ya yo. Bu jipo dudoe iki lho. Dandang ae ngono kuwi. Raya tegas lah. Wes wi. Jane yang duit entong gede ngono lho. Yo jumbah yuk. Loh. Bukan ah. Berarti nenek apa ini gak berubah? Ya beda rasa bos. Apa ini gak nguras? Apa? Yo iya. Nguras kok dhewe. Wes selangmu tok apa ora kok? Neng ho, iwake ra kelep. Wes sih.
Apa tak copot kabeh itu. Besok.